Kakian. Halo guys, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel keluarga DC. Iki DC wis persiapan iki guys. Sampai mangkat ning baone. Tapi iki serondo santai nggih. Maksudnya santai iki kan yo ning gone Mbah Dok dhewe. Sing kocek iki yo cuma anak-anake dhewe dadi gak gebut-gebutan kaya ndik ngene kaya guys. Nek ndik iki kan wong campur aduk wong tidur disik-disikan ngono. Dadi ape mame wedi nek keri batore, wedi nek walah sing kuwi entuk akeh, sing kene urung entuk wis ngono-ngono kuwi ae. Dadi iki engko santai. Sanake dhewe Pak Su yo melok, terus engko ambek adike dhisik, engko ambek Mbah Dok, Mbah Kum wis. Wong termo sak ithik guys, ngene Mbah Dok iki iciran 3 kilo, cuma iciran 3 kilo. Ya sarung tanganku ya lali ya, cangking norene ngguri, tapi sepatuku wis tak gorene. Sarung tangan ning rak ku lho, rak sepatu. Wis ngene ya guys, ku dilanjut neh iki mau dhisik sembuh pipine wis ngemplok sego wis bar sarapan. Dhisik mau ngoseng godhong kates. Dah, lah iya, mendino kok dikirim diopeni, sego pecel. Iya, mau hasil. Alhamdulillah, matur suwun. Mendino diopeni karo kirim sego pecel. Iki mbok go sarapan ning omah apa ning kono ya? Ning kono ae. Oh, alah matur suwun, terima kasih. Muga rezekine lancar. Sehat selalu. Nanti Badung guys, ki urung do mangkat. Sarung tangan. Sendoke tak gawakno karek. Karek ngenteni Mak Edian mang lho kok suwe meneh. Jere karek salin kok. Iya kene mangkat sik ya. Dul. Mulai apa gandul gitu ta. Piye lelek nyoto wae. Anake setu mlayu wae. Mbak. Lu kok omahe gedenya ya.
bojone sumri to lakonane. Mbak, tombak banget ya. Filmnya wet guys. Pak malah ini ganti kopi, ganti capek. Tapi itu berat. Orang hidup di resort, jadi ya penting. Ini halus sama halus. Biasa yo. Garuk isor motornya motor. Oh, lebih. Jalan kaya ngene kon. Hah? Lunyu. Iya motoran esuk ini iki kok. Nah, sama. Iya. Sabar, sabar. Iki nek wong wis sapa iki ya. Sabar. Memang tak maksa. Iki ning nawai tidak kerasan. Iya. Kasih. Kasih. Wah. Tapi ya malah rene iki tidak kuat Mas iki. Astagfirullahaladzim Bapak. Bisa jalan kok ngene kok. Itu mek motor kita iki Mas bisa. Kono ayo. Langsung kokan ngubuk mbah gangsar kae nek kene nek. Lah pemutu kono gak yo gak iso. Nek tiga banter ngono kae yo kena. Astagfirullahaladzim. Sing dipilih nih. Tuh.
gak kawasan Jawa, Mas. Ya tak cek. Ini bayang. Oh. Astagfirullah. Laran sik. Oh lah. Oh, guys. Pegel, guys. Pak Sugis pegelen iki lho. Dalan kaya ngene. Nang digasak ngantek dhisik ngantek mumbul ra karo-karuan. Enteni kon ae. Wah, grembyong gowo gembreng gowo. Ngene rek kon. Ra nek ambek wong lanang ngono guys, mbah piye-piyene landang ndek dhisik dhewe mbek adike dhisik wong wedok-wedoke dalan lunyu. Tapi yo kalah kulino nek wis prigel iki mendino numpak ngono iki yo wis beda yo guys. Lho tanggo misa nek malah mbok balekno nang iki. Sengengene sampai muncul kalau guys. Ayo. Enggak budal. Iki wae gak wae baharan ya. Iya. Sampai teko rono kan. Iki to rono. Kan berjamin kan. Apa sih? Oh. Oh, baran iki. Sing kidul tak ijiri kae yo go ki alus lho Mas, alus ini soalé. Alus. Gak waktu jalan ki nek tampak Mbak. Nggih. Sak kok. Mbok. Tapi gandeng tapel waten Mbah Damin kan. Ini milik mukmin iki wis kaya. Iya tanggalan sak ngisor ngono. Sing pulau ini ndak gune sapa ya? Enggak. Gune kuwi paling. Menurut pandelek niku anake Mbah iki. Takute mendhuwur mau Mas paling. Sing cek wong lulus lho. Anjir, Mas. Loh ya. Kayak piye? Iya. Iya, Bapak. Kok iso? Lunyu. Lah mripatku kok terakno. Nah wis lah. Sedang kene. Alhamdulillah. Wes. Oh, wis teko. Inggone wong bapangan. Alhamdulillah. Walah lek mukmin anggek mucuki. Endi ya? Nyabrang kali kono ya? Nyabrang kali ini. Menembah gangsar ini berarti tipak pari apa sing kiruk bro? Biasanya dikai jagung. Kok bro? Kelek mukmin ki anggek pucuk-pucuk wae guys. Anggek dipucuki jagungnya. Apa? Lho, anu jarum mak mbok cukurno blek kono no. Enak. Lho, lah kok nyabrang kali dek uwat. Uwat yo kayu keluweh kae dek. Dalane yo kene iki. Nek sakjane kan metune iki metu kono guys, metu kulon, kuwi gak lewat kali.
Lah tapi iki dipek genahe, maksud iki nyebrang piye ya guys, dipek dalan pintas. Makane ya ora dikeki bruk. Sakjane metune kan nggone Pak Detris. Tapi malah luwih adoh cedhak kene yo. Masih nyebrang kali yo. Ora nek banyune ya kali ini. Enak. Biasane ki nek wote ngono rek ngono Lho, kayune kluweh yo ilang berarti. Wong biasane melanggrang ngono, Dik. Lha kuwi kayu kuwi oyot kluweh yo. Piye to, Pak? Aku mbok gendong. Itu kono. Biasanya kayu keluar gede. Enak dek, kentir paling. Bismillahirrahmanirrahim. Putune lewat Mbak Amit. Kok buat tinggal Mas. Bismillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Ya. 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 Anak black. Lah anak engko tang Mbah Dok, Mbah Kong, do kocek gak yo. Empah rek yo nggowo ku mang. Ayo nggo jogo-jogo Bapak kok sok. Alhamdulillah wis teko gubuk asmara. Tarah Tegalan kuwi guys, nek ora nek gubuk iki susah. Lho lek Pak Edian nyemprat no. Susah nek gubuke soalnya dinggo apa ngiyup nek awan kuwi nek gubuk tenan guys jan walah. Kudu geblak kok dhisik ndek iki. Iki lho akeh ning kene. Sarapane sih keren. Akeh. Lho sarapan ning kono no, ning Kresek. Lah sendoke ning kene lho. Sarapan tukokno sego pecel anak lanang. Pokoke wis Pak Suki mbateh ning kono iki. Iki Mbah Dok ndek iki nyicil untuk piro iki? 4 sak, 3 sak sego pecel guys. Iki lho sendoke goleki ning kene atas. Dono kabeh. Ini ning jero. Sego pecel. Nek aja kono Mas, wong sendok nek ning kono. Iya ning jero ne kuwi udari. Bu, oh gak kono ya buka ngene lah ngono. Jero ne. Lho kowe gak nggo sepatu oh? Kaline nganu yo gak nek wote sing wit kuweh ilang. Berarti. Ya kowe mbok jegurno ku Mas sepatu. Iya lah jegur rek sepatu pro ora apa-apa ora terus kon jero. Jegur sing kayu awakmu ora apa kabeh yo. Walah padha lah aku tangi jam 3 rek. Aku jam 3 lah yo pangkat. Aku ndek iki terlalu bersemangat ketoke. Yo mari ku ngoyo nek aku wong santai ya aku. Kowe jelek kudu. Iya nek sampe pecel ndek urung mangan Mas. Apa? Mas Ari. Anu lambung. Wah. Mari digo diet lho yo. Sakjane iki yo nek ndek ben mulo kan yo diet ya. Yo jinese pokoke yo wis. Kenapa ya wong rata-rata do kena lambung? Alah ngruwong saiki Mas aku ki yo ngono kabeh. Ngruwong. Ya ben aku mah yo duwe, tapi muga-muga yo mari. Lanjut iki. Dikon enggak kono sik. Ndi kono lho. Juru makmu padha ae ngono lho. Lah yo aduh yo mlaku kono.
Engko paling Pak Suki ngene lho, kok nek masalah nganu ki, engko sing usungan sing dhisik iki di ojo dikek ngisor. Ngene lho usungan dhisik kok kono. Kene nguri. Yo, sing usung sapa sing Pak Edian kok. Ambek adik Joko. Adik Joko kok dijagakno ke jane iki Joko. Tapi Joko mu kacang-kacang Pak De engko awan ngene mulih kok. larang keranse ambek purmu lho. Pak De iki awan ngene. Bapak dia wis gak ning Ketanda. Ya urung mulai kono. Urung mulai ngucuki ngono maksudku. Cuman kerja ambek Kang Su. Iya, lah tak jak ayo ya nang dhisik ya durung sik salin kok suwe men aku ngono. Lah leren sarapan ya aku sarapan ning omah. Aku yang gawe sego iki kok nek juga sarapan dino. Palingnya turun. Omake dari aku sego. Aku yang gawe yang iki bontot apa oseng kates, godhong kates sing gawa. Gawa kabeh aku rusak. Iki kene banyu. Oh, alah. Tak nggo dengkul-dengkul ning kali. Banyu. Aku gawa nek di jero Kok banyu? Banyu nggih iki. Lah iki Enak. gawa gedang ijo, gawa pombong Kowe tunggu. tak bisa-bisa kok di Awake bakso besok iki sikat gigi ngeteri. awakku rapuh Iki mbah tok iki paling kok kene ndek iki. Ya yang banyu iki tidak lering. Ijuk ndiom siki lem. Mas sewu. 1.500. Murah ning kene ning bapangan 2.000 aku ning kene. Sing milah kene apa sing kono ya? Ah, jagung. Enggak kene. Ku nek wayah awan ning kono iya Ayo. bareng. Mulai guys, mulai nyambut gawe. Mulai bekerja. Kuku dan bosoki detoplok. Santai ya Yan, nunggu dhewe. Ora kemrung Ya, ndang gage nek sumpeng esuk kok kena awan doleran tuh. Iya. Maksudnya kan ora kok ndek ini marai ndek iki ngono kae lho Yan. Ape leren iki oh bature wis do nganu ngono kuwi lho. Lah apa leren sarapan nggo heman. Gue man lho. Lah kok Marai tinggal sarapan yang entek. marai ceromno kan yo pegane dhewe. Ora harian dadine iki makane sak ngono. Kok bapak ben nggo gembreng dhewe ku ning kono. Ning kene dadak yo iki mang enek gembreng tak gowo sik Pak Dik. Wong gembreng kene engko Mbah Dok nek pengen sono lho kocek. Mas aku nggone lek seh urung bar ndek ngusunge. Wis berarti. Nek saya orang bar tarane kok. Lho, Maksudnya maksudnya wong gremeng ae. ngusunge Musonge ya gong bar. lho. Nek gremeng piye lho jenenge wis setengah papat lho Yan. Lho kon mulai jam piro? Jam 5 kaya aku nek pas itir lho. Astagfirullahaladzim, jam 5 teko omah ya magrib kuwengen no. Mlakune iki apa gak adoh apa piye? Borong lho. Lah kono ndak mikir ngono ae. Kok Jarane lah sing nganu, wayah Jong. do salat Kalau gak do. kedokan sing kowe anu kae rak uga ngantek bar ya kae dinjanjan. Heeh. Lah do digoleki sing ijo pek. Terus kae yo karek saitik Yan, kae ceromno sampai nyengkong ngono ya bar. Terus do lha wis banget limpek kae lho Yan. Awak padane mono wis di nganu ket esuk gak limpek kok. Wis do gletak nisor gedang kok. Pak Edian iki ngene. Kan Anu sarapan kowe Mbah. kowe tukang golek uang Sarapan. entuk elek kowe lagi nang. Mbah niki apa udah Mbah? Ngono Mbah Eh, Nidi malah resik bar. kok. Heeh. Iki mulai apa, Mbah? Ben
ndelok ngono. Oh, Oleh iya, lombok padang, lho. iya. Ayo mek lombok kan nggo Iya, nyambil. iya. Mbah kok ning gurinan Aku yo dhewe bar tuku. Lah lama ini kemarin Gong, wong cek leren masak. Cek masak sik, Mbah, Mbah tok masak. Iya. Masak mak. Ki ape dicirine paling badok ki? Tetok iya ngono lindis rek endah. Mbak kowe tak icirine kok. Nggo nemes apean iki. Entuk udan sithik-sithik malah ngono ya, Mbah. Iya. Sik tukulane. Ini nek menawa iki. Lah gone sampean iya, Mbah, mbok cirine. Ya ini kok wis panas iki. Kadane sengenge saiki mbuh piye kok. Engko jam piro sithik mune wis panase kok mbuh. Iki awake dhewe gak leren lho Yan, jam 12 gak leren. Kok ngono kok. Kakek tengkoron gulung. Ya iki aku nggo sak gulung. Kok jopo kurang dramekne mbahku Mas. Apung sik esuk ya nang dhewe nyeput jane budal iki rontok peteng lah mangkah jane tok kurang sak. Pas ngene dhewe santai budale malah. Ora kroyokan ya santai. Panas bluweleng ki pokoke jam 2-an lho ya. Walah sampai jam 12 sampai jam 2 kok panas. Ya apa ya kowe mbah tek kok iki. Idole mak dian ki ngene Mbah tek. Akan. Walah kono kulone Mbah Puker duwe, kidul duwe, kono duwe. Iki Mbah Komo ku iya. Mbah tek kabeh pokoke. Gembreng dadi siji wis ya. Ndang lok-lok ngene. Ndang kok ndang. Kemarin kon tanggung gerai. Jagonge mending wae elek sih ndingi ya, gede-gede wae elek sih. Uluk sih gede sing sehetan kidul yo kok gede-gede kabeh, mok sing gede-gede yo gede-gede, sing rungkil-rungkil yo rungkil-rungkil. Karek ketoki karek lemahin. Wis mbok tampar barang Bapak. Bismillah ya. Kontane keluarga DC hari ini. Tunggu konten-konten selanjutnya. Matur suwun buat semua family online dimanapun panjenengan berada. Sehat-sehat selalu, panjang umur, lancar rezekine ya guys. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mau dilanjut nih guys.
Emang dia muni ya aku muni ngomong ngene mah ketemu nih. Iya lah.